lek dianune nyatu kilap to, Plek. Kilap kok bendino. Ya kelek roh mulusnya dia rapet tah. Cangkem lonte. Ya wis ngene, Plek ya. Sesuk tak dandani, aja kuwatir. Kowe kuwi lho, Ndeng. Cilik dipadoni wong tuamu. Sekolah sing madoni gurumu. Gede titik dipadoni pacarmu. Klenger. Semadone molo ekat. Iki nek ngerti ngono ki adus kramas. Weh, ngomong terang ini kita ya ngok dandani emperku kae. Timbang lek dan ketampon. Apa teran iki? Gue engko lek ku menek gue engko piye? Kadek koyo ngono. Ki piye ki kok dek lumut tok koyo ngene wong. Ki kok rame wong liwat. Ki aku engko piye sapa sing goceki koyo ngene iki? Wani opo ora ya aku iki? Ngono ki lek ora nekat aku engko pira yo ketampon eneh. Bismillah. Wani ora yo. Bismillah. Wih, kadek dhuwur men wong. Kadek ndek wong liwat iki piye ya? Weh. Niku rasane wong gelek ranti lanangan. Eneng lanangan yo arang-arang mik mampir ngombe. Ki eneng aku lek kaya nyamin ki yo mandak timbang bono. Ini kok piye carane yo? Kali aku mang. Piye carane iki? Hei wong, tolong aku. Kowe ki nyapa lho, Plek, ya ada pencalitan. Benane talang iki to. Jejele wong aku. Kowe iki cuma ngandani nunggangi tok to lek ning repote bono. Wis tak goceki. Loh, kowe iki arep nginceng andekan singkingmu. Ora. Kowe iki sing ning dhuwur ndeng kowe kuwi mestine. Ya aku sing goceki lho, Plek. Ki aku iki sapa sing jumune tali? Yo lamun ana wong ngono tak kongkone jumuk tali aku pilih sing goceki ae. Lah kowe nginceng ngono. Yo tutupno. Dapure nyatu alat perantine kok nyinceng. Lho, Dapurmu malah kok gepleki. Ora kelingan to gelek pas penak ngono kae. raya lah keju kowe iki ning kono ae. Yo gendan kae ku lho sing ning dhuwur ndeng ora manggah aku ae. Awas lho ding cekelen. Iya los. Los-loso lang kowe iki yo sing penting arep nginceng to. Yo sumpete ngalah-ngalahne galengan sawah kok nyinceng. Yo piye ora yang legakne kowe. Gendan kowe sing menek. Gemang apane lho? Kuwi lho ndeng talenono, wong lek bengi iki ketampon to lek udan. Hah. Lek kaya ngono kuwi ra cukup lek iki engko. Kowe kan ndak kaya lek pas njaluk ngono ke lho ndeng. Lek dikongkon. Saiki aku nyapa ndak kaya biasane. Plek. Saiki aku silih ono modale. Ora penting, kowe iki ibarat tidur kok dilat neh iki piye lho karepmu? Aku ki nyilih lho. Ora kan balekne. Dak anu ke cocokmu ngei aku saiki nyilih. Lah singkek kowe kuwi. Wong legane kok andak lek tingei lho. Yo barang ki tak ge modal apa lho? Lek ora duwe. Penak men nek muni. Kowe iki lek butuhe rene. Yo saiki modalku lho tak gicil ki tak belanjane kowe karo putri entek. Ki iki bumbu ngarep poso iki yo prai barang lho, Plek. Mulane aku pilih bakul gedang neh. Alah kowe iki mbak kula gedang rong dina rasi kok ge iclik neh wis bono lho modalmu. Ya wis pupute to bumbung poso urung diwiwiti tak gayat nih. Engko lek wis poso prei. Kabeh iki wis ngerti ndek mek iki lonte lanang. Ya iya ra ngono lho, Plek. Kene lambeku yo panggah kena kok ugemi lho. Ndang to, Plek. Ora kowe andel tek.
Gah wong tek kok ngono-ngene kowe ora mangkat kok. Yo sesuk lho, saiki lho aku sik lekas munyel neh. Pelangganku dak ilang kabeh. Mergo nek kesuwen aku ndak golek gedang. Aku saiki wis ndak percaya ndeng yang cangkemmu kuwi ndeng. Wong ki lek poso ki ngempet hawa nafsu lho ndeng. Ngene-ngene oke wong abdi ki tau sekolah to. Mulane aku bakul gedang neh, Plek. Iya, bakul gedang mumpung arep poso kok ki ketan kolak. Asline aku ki yo ngindari ngono kuwi lho, golek modal neh. Iya, Golek modale wis plumpuk, magang neh dadi lurah dijemu wong neh. yo mangkane kuwi, Plek. Saiki aku arep tobat. Bumbung arep Ramadan, bumbung enek kesempatan. Lek dianune nyatu kilap to, Plek. Kilap kok bendino. Ya kelek roh mulusnya dia ora betah. Cangkem lonte. Ya wis ngene, Plek ya. Sesuk tak dandani, aja kuwatir. Kowe kuwi lho ndeng. Cilik dipadoni wong tuamu. Sekolah sing madoni gurumu. Gede titik dipadoni pacarmu. Klenger. Semadone molo ekat. Iki nek ngerti ngono ki adus kramas kono. Ya nglakone urung kok jinabat lho, Plek. Yo adus kramas ki ngilangi dosa-dosamu ku lho ndeng. Ya ki lek poso moga lakone mahmu lho, Plek ya. Emang iki kuwi. Ya lek sing mampu, lek ora kaya aku. Yo iki gerang ora mampu. Aku ki sedang to silihono, ora kekeane sak cukup modalku. Piro lho butuhmu? 50.000. 50.000 ki lah apa lho, Plek? Nyatane ku tak ane 50.000 lho, ya ngono kae. Piro njalukmu? Ngono ki wis tak silihin modal tenan lho. Sampai kok gei cilik lek kowe papas lho. Ya lek poso ki Joni ku tak cantole ndur lawang to, Plek. Alah bondeng lek ngurusi iki kira ning teke. Iki kok anu saiki apa sesuk? Sesuk ae lho, Plek. Nek sesuk tak leh. Aku bengi lho, Plek. Saulunge poso. Gah aku wis tobat. Kereng nih. Kayaknya gagah. Engko lek wayah mapan turu meskol. Garingan koyonan. Lek ra garing apa malah kenek dipasang nyatu keramik kok ora garing. Lek teles kan kelet, biasane ngono kae mendadak tikum. Ki oleh ngekum mangke kurang ngono lho. Lek ra percaya kumen lho, lek ra malah mlungu kabeh yang mungkin kok nguekel kowe kuwi. Yo orang engkel lho, karepku tuh biasane kan lek keramiknya dadak tikum, dadak teles. Biasane dioseriane kan kelet ngono. Lek kurang kelet golek nolin ki kono. Ya lalim kengin tai prekeh biang to, Mam. Malah akeh waret kok. Timbang ruang ini ngono ki sejare ungakno mahane mang nyandi kok rumpi kon magang ya ini. Saya mahane repot lek digolekne pre mang to mesti. Paling pas diganti anu kon golekne anu ku lho. Kuli masak iki paling bingung lah masake apa ngono jian. Karena yane roti kon magang. Jago pas buat biang to. Ya urung kluwet. Wayahe mangan ya ini. Ya kuwi digolekne rewang ngono ki jedheke bingung nek masak. Endah lho kayak lek digolekne rewang. Iki sapa? Ya kenale tinggal ngono lho, rewange. Weh tinggal kek sing masak. Iya. Ki biasane rotok sengak ngono kae to masakane wong kuwi. Gus, aja seru lah krungu wonge. Sepatu sengak ganti pangan dhewe lho, Mam. Kan puwangan dhewe ya lek Iya, waret. ganti wargi. Kain kek ning kene butuh lap. Piye lho, oleh masak apa ndeler kok tilapi barang. Nah. Kane ndeler ngono oleh masak kuwi. Lah kok majikane preyo jeneng borosi malahan. Iki ki ora ndeler lho masange wis ngono kuwi. Nah, itu baru sudah lagi. Nek raimu ora lek reget. Omonganmu lho sing reget. Weteng wis kluwen malah di raupi kaya ngono.
Iki to lek kuen pangan luluh iki. Nyo. Ya pura luluh ngono kan men bature. Ngenteni sego rendem-rendem ditawar. Pada waktu apa bingung le masak piye ra ngerti. Le ngaji mung jan enak tenan ning ati ayam tenanan. Ra rugi aku manggeke melu. Jajal kek wong masak mang jane sing tolai watu apa-apa ya enak rumah tem. Ya bos klen biet iki yahene Gitu. Ramadan. Karo cangkingno banyu. Ya. Ya, Mam. Lah, ora kon jupukne banyu sing kok jupukne kok ngene iki apa kon nggih ngukur cengelmu kuwi to? Ya, kler iki, Mam. Bungu yo ora terpas kok. Nanti yo lek di perintah ranggatekne to. Tinggang. Yuk. Kuah males pada madang. Beh. Nanti yuk tinggal nang kok orang suane blas. Kayaknya nanti patute. Lah, kene nang kene yuk sampe mang. Dicaluki kok meneng ae. Loh, kok semuleh, Put? Wawamu sepatu madang murung yo. Oh, iya lo yu karepmu. Satu yorong kok ciklek, ne tau yu layak ramateng. Nah, jadi gak ciklek ne barang. Tak kira diplom ne, dicop ne, langsung mateng. Nah, ya tak dilak nang gopeng 5 kok panggah beras to, Put. Walah yu kok kebangetan men awakmu kuwi. Yo mang ora omong to mangkat, ora meling. Ya tak kira ya lek umume wong wis ngerti ngono kuwi. Gek aku ora dateng ning kono anak. Ngono kok ora gelem omong. Yo sampean yo ora meling kok. Gek piye wong kae kurung mangan blas. Gek apa sing ngerti ki mangan? Jen ngejen nyamin. Ya orang ngejan ngono lho yo, wong nyambut gawe ki butuhe gek kendang uwes. Ngono ku ya ora kosol, ora mateng ya mesakne. Mendah lho. Mendah piye lho? Ya wis ono kendang cedhek geni kono sing berabak gek terus dikaro ae kendang cepet. Iya lah ngono. Iya ae. Mau saiki lah masak sego kok tidak di jeglek-jeglek nih barang. Kok ora kaya zamanku biyen. Ponone saiki ya tuh zaman modern to. Lah, Lona tunggu tak kon marahi Putri, gek sesuk Kancil tak kon nukokne. Gen aku dadi wong modern. Alah gek nyutinggal meng kadek tak paido kaya ngono. Asline kamang kaya salahku dhewe lho. Wong yu tinggengke wong jaman biyen. Yo ora ngerti. Salahku aku mang saurunge mangkat kok ora tak warai. Alah. Kene dikukus ae gek kendang mateng. Aki moyo genine gek brabakno. Wis jam 4 iki lho. Engko lek ngasek kasep mangan, bayarane dobel aku kok. Lu omah krasa kok bayar ritek, bayar aku gak ono nyamin ke mangae.
Walah yu, aku ngene-ngene ora tak yo ora mentolo lho karo awakmu kuwi. Wis gek tutupno kuwi ae. Ya sampean arep nyandi. Aku tak njaluk ngapura yang Pak Tukang lho yu. Alah. Ngono. Men, Hei, kemana sedang? madang apa lho? Wong tinggal malah adang kaya orang mateng lho. Adang watu lek. Kayak gue keluar. Ya saiki ya keluan. No ki ya apa madang ya urung eneng. Lah Mas keleban angin, Put. Apa iya? Lah iya. Ya syukur lah no. Ya syukur piye lho karep bebat rek keluanan. Ah, Mam. Ya ora tobat dina iki, Mang.